Sugeng enjing dungkap siang Pak Ji. Alhamdulillah wilujeng enjing handungkap siang. Nggih, pinanggih malih kalian kadang-kadang ingkang wonten laladan miri ya. Nggih, alhamdulillah. Menika ketepatan manggen wonten ing pepunden kawula ing Hamenggo Gati. Niki panjenenganipun Bapak Prayit dalah Ibu Lia. Nek bapak ki ajake kok dereng pantes to, Pak. Oh, Mas ya, apa ngapunten ya. Heeh. Kang Mas kula Mas Prayit kalian Mbak Lia. Samenika matur sembah nuwun sanget sampun nimbali putra dewa sak kanca. Pun duang lho Pak, angsale pesen. Dalem? Pun dangu. Dangune? Angsale pesen. Enggak, maksudnya ki dangune pinten? Kon enak hitungane. Aku yo sampe lali kok. Oh nggih, berarti cara catatan iki wis lali ya. Muga-muga engko angkase pira ya lali ya, ngono ya. Nggih, samenika Mas Prayit hajate teng napa, Pak? Nggih, hajat ingkang ngersa saking panjenenganipun Bapak Prayit menika wujud syukur. Nggih, marang pangaksipun Gusti sekawit menika Gusti Allah menika maringi kanugrahan dumateng Mas Prayit sepindah menika kasarasan sakeluarga, ayem tentrem keluargane, rezekine kathah ya. Dadi ingkang menika dipun wujud syukur ugi disuwuni dulur-dulur. Wujud syukur nika mboten kandhek namung ing kalangga menika, muga-muga lumantur ngantos sak lami-laminipun. Pramila menika disuwuni donga karo dulur-dulur mangke ingkang kasuwun menika rawuh teng dalem mriki. Nun sewu niki Mas Kentaskon iki niki ki sakjane awake dhewe iki lek nyopo mek asma mburi dhewe iki kleru. Mau tak cicil. Asma sebenere kadangku dhewe sing paling ganteng ya ganteng, iki Dimas Wahyu Andiwara Sukentung. Mas Wahyu Andi Adi Andi Su Wara Sukentung. Nek niku boten wantun ya, niki asli nggih. Cobi jenengan tingali KTP-ne niku asmane Mas Wahyu Andiwara Sukentung. Mas jenengan wau teng mriki dawuhe teng napa Mas? Heh, lah terus pacane kok kaya ngono. Oke, wis. Ben piye? Ben ora anu? Enggak, sik ketok iki ya senajan to niku wis rada anget. Niki ketok ya golek anget sawetara. Ya sekawit ngene cahayu kadang kawula menika anggenipun kepareng hangestreni hajat saking panjenenganipun Bapak Prayit, Mas Prayit. Ya menika pun wedhek wingi. Ya, heeh. Ning ketok iki ya sik ngaso sawetara menika hanya kedulur-dulur sing kalih menungga ngracik papan pelenggahan kasekecakaken ya. Mas Andi wontene mangki paripurna wonten riku jejiban panjenengan mapan wonten ing mriki ya mangke makarya sareng-sareng. Oke kalebu pamundian kawula Bapak Idi nggih sekecakaken kalangkung rumiyin kanthi anranti luputipun para paraga seni menggah saking Ibu Waranggana ingkang mangke taksih rupaes wonten ing sasana dalem. Iki monggo kanca dadi mangke enggal kaaturaken cakepipun setunggal lagun sinarengan swanipun Putra Dewa Indonesia kasengkuyung kalian Salsa Audio HR Pro Media. Timbang handadawa lara. Udan krimis wayah wengi ra wis suwis, banyu kang tumetis dadi saksi nggonku nangis. Wong sing tak tresnani tega ninggalake aku, suwung jroning uripku yen ora ana sliramu. Sumilire angin tansah tutut kalbu, rasa kang tambah gawe dadaku. Lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo, tombo kangen iki nandang wuyung rina wengi. Lewat tembang kangen aku titip tresno, apa pancen sliramu wis ora krasa. Lewat tembang kangen aku titip, apa pancen sliramu ora bakal ilang. Apa lali apa pancen wis ora ngerti sak tenane aku mung tansah setya ngenteni, ngenteni baline hingga mandi sesemu. Lewat tembang kangen iki wujud katresnanku. Putra Indonesia.